Pujak kelawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asi para seniman lan seniwati manunggaling budaya seni kadi seni kang wajib kadi seni kang wajib diati-ati kang wajib dipusti-pusti warisan sing para wali sing para wali warisan sing para wali warisan sing nenek moyang mugi angsal pitulung mugi angsal barok mugi angsal keselamatan pamugi kresanga makhluk pamugi ma kresanga pura seniman lan seniwati seni sandiwara Candrasari kang dipimpin dumateng Bapak Haji Dinuradi alamatipun saking Desa Kedung Lego Kecamatan Lobener Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sami ngormati siring-siring lamat-lamat awang-awang kapirang asing ketebian kaya dan angin gunung kang wis nebus sukma ing wayang sepi pamri seniman lan seniwati senipun tan boten bakal sirna tan boten bakal seniman lan seniwati senipun parunen ora ketaken wong seduluran eling-eling mangkan eling rumingkang di bumi alam biar mabai wawayangan manusia ora kuasa ngarep sambat ning sapa ning endi sun arep nitipaken diri ning endi sun arep nyangsangaken raga
batin jerit jaluk tulung nanging langka wong nulungi kala nulungi disapa meneng bae ketemuning dalan kulane pengen nyapa tapi sampeane buang rai sambat-sambate setengah mati adu larak lawan pati bapak tuan rumah Cecep sareng ibu Ia sambat-sambatnya kaya gerantang ngedularak lawan pati Ibu Watmi minangkane Ibu Watmi mantan majikan bok tuane Wini najan dilali-lali ganang gergelingan sareng Mimi Elisa bos gerabagan dewek kang ngormati Mimi Elisa Mimi Enok Mahira dewek sareng Mamenok Mahira Mamenok Lisa sing ngormati sing eman dewek ngaturaken matur kesuwun sanget kantun gilirane sareng minangkan kang mirengaken Pundai ajeng nok susi dewek wong Plumbon pulo sing paling eman sing paling sayang Bundai nok ajeng kedik sing hormatine nyaturaken matur kesuwun sanget nok ajeng kedik sing bayari nok ajeng kedik ngaturaken kesuwun sareng papai jikri minangkane sing ngormati sambat kaya grantang sarang mimi tabi kedik mimi tabi mimi rahi dewek aja lali minangkane sarang sing duwe aha studio dewek sing duwe gambar bening sing duwe aha studio kedik minangkane sing duwe gambar cekas dewek nok susi bunde nok ajeng nyaturaken matur kesuwun sanget sareng nok janet kedik minangkane sing bayari bos kincu dewek minangkane wong jati sawit nok janet sareng nok pika kedik minangkane nok pika anjasari kedik sing bayari sampun lali salawase ayetep sarang mametep bekas majikan dewek ayetep mametep ayetep kedik bekas majikan sing eman dewek ayetep mametep sing boral dewek matur kesuwun sayang
kangge penganten sunate kedik nang Tanjung penganten sunat artis Pajero dewek nang Tanjung ayetep mamah tep ayetep kedik sing bayari artis Pajero nang Tanjung kedik minangka majikan cilik ayetep dewek sing bayari mantan majikan mametep ayetep ampura sing eman dewek sampun lali nok janet kulane ngaturaken kesuwun sanget sing duwe depi boy kedik minangkane sing bayare ayetep mametep ayetep bapak tuane Tanjunge kedik minangkane kang bayari sing duwe bandeng cilik dewek bapak tuane Tanjung kedik Dede Wini sing duwe Taiwan dewek Dede Wini sareng ayah Dwi mamai Dwi wong Ambulu Losari dewek mamai Angger mimine Angger kedik aja lali salawase mamai Tanjung sing bayari ayah etep saya sing bayari aja anak lanangnya makadas kedik anak lanangnya makadas kedik anak lanangnya makadas kedik anak lanangnya makadas kedik aduh anak lanangnya makadas anak lanangnya makadas anak lanangnya makadas sing hormati anak lanang makadas kedik anak lanang makadas ngaturaken matur kesuwun anak lanang makadas aja lali selawase ayahe Tanjung kedik ampun tega saumure aduh mamane Tanjung sing ana ning Thailand minangkane sareng nok opi ya kedik sing bayarine sampun tega bae maning kulane sareng Aulis bawone kedik wong tempel mamane Angger kedik ora bakal tega bae maning kulane Mami Dian kang bayari Mami Edian sing bayari Mami Edian sing bayari Mami Edian sing bayarine Mami Edian sing hormatine Mami Edian orang tiga baik kulana senaja di lali kedik aduh Mami Edian sing eman dewe Mami Edian sing paling sayang Mami Edian sing paling royal sareng minangkane kang mirengaken mamae Rena kedik sing bayari mamae Rena sing duwe negeri Sakura sing eman dewek sareng mamai Angger wong pidangan dewek sareng mamaku Nur Sidin mamai Angger sing bayari mamai Angger aja lok digawe
mame tipe kedi ngaturaken matur kesuwun sanget sing eman sayang dewek nok dipa nok pikai kedik sing hormatine nok dipa nok pikai kedik bapak tuane siskane kedik sing nyakseni aja nok dipikir ngamun bae nok dipa nok dipa sing herman sayang dewe aja gawe nglamun sareng Mbak Yani keting Mbak Yani sing ananing Taiwan dewek Mbak Yani canak laka suara ya aja lok dipikir nglamun ciri wanci bagja diri nok dipa sareng minangkane mamaku bu ono kedik sing royal dewek sareng mimiku nene kedik sing nyaksenine budhe sing duwe CDN net wong Ciberang Indah nok pika sayang nok pika sareng nok anjasare kedik kang nyakseni nok pika anjasari kedik aja lok dipikir nglamun nok pika anjasari sareng minangkan embok tuane mai sukses kedik kang nyakseni ngaturaken matur kesuwun dihormati ning nok susi bunda nok kaceng aja lali salawase najan dilali angger keringan nok pika anjasari sing bayorine sing nyaksenine sing eman dewek aduh alah ampun kang mas aja rumah tangga babeneran acan nganti awan bengi keloyoran bani esok cangkeme mampu inungan nok pika anjasari alesane aja bater menekan bunda jihan sing arah begak balik bunda jihan sing duwe arah entok tanah nok pika anjasari kula nrima nok pika anjasari bangku kodone nok pika anjasari saya balik nok pika anjasari angger kaya si di nok pika anjasari saya anggap baik nok pika anjasari gawe nyiksa di batin lara ati pengen isi nok pika anjasari
bian gawe nyiksani batin ati sedih riwet kuno diri perasaan bundai jiran om ditinggal kari ora sampenan tok alake Mamai Winnie kula riman Mamai Winnie pokat wis lagi ngono Mamai Winnie sayang Mamai Winnie kalen maning Mamai Winnie angger kaya sing tetep bae Mamai Winnie gawe nyiksani batin